Lanjut, saiki wae pergombalan. Ndak pergombalan, guys. Mumpung bocah rak rewel ditinggal lomba-lomba sik. Iki ngono mau gombal sesoren tok. Gombal sesoren tok ya semen. Era karuan. Sediluk dosalan, sediluk dosalan. Gombalan iki agak diuceki, guys. Paling ya bangsa kena keringet tok. Zaman saiki ra ono bocah dolanan beketok ya ra ono. Zaman cilikan biyen gombal telutoh gedang. Beketok saiki sale ra ono dolanan ngono. Paling ya kena keringet. Dolanane HP saiki. Jadi resik, awake resik. Zaman cilikanku lah ngerajangi gedebok, gombal telutoh gedang. Beketok tok ngajari lemah. Mana nak wayang udan gulung-gulung nduk nglatar. Cah saiki ra ono udan. Paten ngantuk dak ilang. Iya nek iki nek dijarke ya beranak pinak gombal ngene iki. Mumpung bocah kena tinggal ndak gawean. Aduh. Muan matane. Karena masak angen-angen iki kok. Tuku lawuh mateng ae. Wingi mbakna tuku mateng yo ijeh kok. Rasa-rasa mangan meneh ana bocah ngeluh mules ki malah ra rasa ngolah. Sisa gondang-gandang. Tandane wis waras kanggo nek ngelingi Dik. Dina ingi, dina Minggu terutama. Alah, cah angger nglumur cah iki nganu. Medun bali mos sikile lara. Dik minggu iki sisa wis gelem aku. Wis mulai wis normal. Yes. Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak. Mules ya lah, sediluk ae angger gelem warase ndak omong larane nae guys. Wis angger ngene iku sediluk. Gelem warase kudu gelem larane. Dek. Apa iku Gus ngono Gus?
Main kok gembar-gembor bengak-bengok. Tenggorokanmu sakit ndak kanggo teriak-teriak terus. Masya Allah, beritakan real teh cuah. Ya Allah Gusti. Aku anggere kurang turu ngene iki. Jitoke kenceng. Darahe ngene iki langsung wong karek 8. Aku ki ora tau di darah tinggi, guys. Darah kok iso rendah ae. Gula iki yo rendah ae. Wis angger gemeter, lemas, kenceng, jitoke periksa coba. Mesti sembarangnya rendah. Malah ya tambahannya gampang rendah timbang tinggi, guys. Tinggi malah bayani pemenang di gula. Jadi wingi mbak-mbak, cuman karena wingi kena awake ngono, aku ora pengen nyandak liyane. Aku nek bocah loro iki ora kepengen nyandak liyane, kepengen nunggoni bocahe terus. Wis gawean omah mbah. Mbah engko urusan mburi. Gombal ora bakal entek ae selemari. Anggere dhewe ana sing dienggo wis. Tak pikir gerabah ngasih setumpuk kaya mau niku. Wis mbok. Kater engko nek rano piring do ra isa-isa dhewe. Kater nek piring entek, ape do mangan. Mosok do isa-isa dhewe. Aku nek bocah loro wis sanjan blubuh. Ora kepengen apa-apa. Nggoni bocah ae. Barang liyane sedih. Semayani bombah songko, isa-isa songko, ten gerdak lho lah. Penting bocah iki kok pensik.
ras lontong anak bocah loro ora tahan. Sampai kadang nek berobat lira waras-waras ngene iku sering debat aku karo ayahe. Aku ki pengen ki setidaknya nek bocah bareng ngombe obat ki ana kacake ngono. Nek bocah bareng ngombe obat ning ngasih sedina ping 3 ije panas adem. Walah ras lontong aku. Lah nek sing ayahe arang. Berobat kok njaluk koyo sponsor langsung waras. Setidaknya kan ya ana kacake. Bocah li diombene obat sedina ping 3 wis sedina ning obat ngono kok lina kacek. Ya aku kok tak obat nang rindi ngono. Pindah. Bocah ra kesuwen kebutuhan kabeh paham. Aku kebutuhan. Oke. Ini waras sampai kecicilan ya. Pencilaan itu tandanya berarti anakku sukses. Tak umumnya wong apa dengan itu. Penerima tuh aku kok. Makan ya aku. Oh, apa yang mau diapakan wong itu. Dari wis di anak-anak aku jadi aku naik gede deh yuk. Di kurang dewi. Daerah aku naik gitu daerah kurang dewi nah guys. Hiperaktif itu. Aku hiperaktif. Nah itu daerah kurang dewi. Oh dia kayak mana iki wis rada kurang karo masaku. Terus ana sing diledeni. Omot di aja ngene, engko ora tak nganu lho, ngono ki mah. Wis enggak boleh main itu, enggak boleh seperti itu. Nanti bisa begini, nanti kamu seperti ini. Ini dia wis sedih. Wis kan tambah murah, tambah dollar sih. Sampai anak wong sing jenenge wong ya. Anaknya udah oleh jalan nabi anakku rada fokus. Ndak ketularan pencilaan. Rapopo. Mulai bener unannya. Ora butuh golek bola, kita golek dulur. Zaman saiki ora munafik. Tapi golek duit sing bener. Kok bola dulu gomerak dewi. Oh nek ora duwe iki ya ngono, sembarang disirek wong. Ngene salah ngono. Keliru. Jajal wong sing dulu. Bener. Keliru wong. Salah ya tetep bener. Nek wong sing kan dhewe ngene iki. Bener apik tetep keliru. Tetep elek. Ijen sama golek isa elek-eleke. Wes dasar kabeh. Penting aku dadi wong urip mlaku. Madeg. Ape dadi nyami karepe. Sing penting aku nyalai wong, ora ngrusoi wong. Ape dadi elek ya karepe. Katakan guys ngono aku dijual hati kok piye wis apa-apa Gusti Allah. Penting ya niatku urip tak malah ini guys. Soalnya aku nggak ada jarinya mana tabur tuh banyak itu biasanya rasa bingung rodo ya mubeng ora selawase sing nduk ngisor terus
sing mbok dhuwur ya gerakan ben balik mengisor. Jadi dadi wong tuh jadinya mbok dhuwur dimati wong isor yang ngono. Wah, ra kira-kira nek wis diwalik Gusti Allah ke cetak kok dosa nang. Wis diwalik. Setiap wong yang duweni masalah dewi-dewi. Dadi nek ana wong duwe masalah iki wis aja dadi kembang lambe, aja pereh kowe ora tau duwe masalah, anyen durung wis dicepaki Gusti Allah, aja kuwatir. Masalah ujian iku wis dicepaki Gusti Allah. Jadi nek ana wong apa keluarga di masalah ujian, mbok ora usah jadi rembug ngono, dadi kembang lambe. Ayo awakmu dhewe yo beneran. Nek saumpamane awakmu kok beneran kan. Anyen durung. Wis tenang ae. Beda tahun, beda sasi. Gusti Allah ya bakal ana ujian kedhewe nang ya. Wis kuwatir. Nah, guys. Mungkin duweni ujian dewi-dewi, duweni masalah dewi-dewi. Jadi nek ana wong bermasalah apa keluarga bermasalah dan diselesaikan dhewe rasa rembug iwak men rasa seneng kayak kembang lambe kaya tetep ana ya masalah tetep ana iki yang durung beda sasi beda tahun mesti wong anggar wong yang masalah di sini. Aku nanti di kembang lambe mana saya itu bener kaya ra bakal duweni masalah, ra bakal duweni celaka kaya. Wis karek anu Karin jereni. Kenan jangan keluar ya, basah ini lantainya. Ke plastik.
kasih dulur-dulurku, matur nuwun sing wis gelem nonton video Ibu Anis Kudus Gus, matur nuwun. Yang sudah like, komen, subscribe, matur nuwun pol, matur nuwun sangat. Mugi-mugi diparingi kesehatan yang berlimpah, rezeki lancar, berkah barokah, dimudahkan segala urusannya, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Meripatku ngantuk guys, sampai merem sedih lu ae. Ya, Bang. Bye bye.